malamper niku nae. Wani-wani pengen ngene iki apa? Ngarani wong mak lamper. Lha lek kowe ku apa? Apa wedokan setelan yo kowe ngono ku? Lah aku ayu kok. Ayu apa? Ah, ayu mbok pamerno. Karwo mene. Ya ya, Mbah. Situ. Pardi iki metu kondi kok suwene tuku Arab apa kondi? Nah, Arab. Maksudnya aduh ngono lho. Wah, kowe kok iki lho enak kok apa iki enak lan enak pesto anggur anggur merah engko dandani kabelku lho ya iya aku mangene oh hek buka hek aduh iku mang sapa le cacah kok mek sedilu lemah lelaki kok lemah wis pinuk-pinuk kok malah mek sedilu tok blayu nisan sing siji mang ketoke kok urung uman malah aduh wis ora apa-apa mana gila enggak piye mbak mas ya piye mbak ana tumbas cilok nggih kula tumbas cilok kok mas Mas, tak kandani Mas. Hi, pentolem leh Mas. Aku gede-gede ngono leh. Loro. Heeh. Loro jero iki ya. Heh? Yo gede-gede perlu kowe Mas. Gedine ngono Mas. Ih, mantap. Mas. Yo lumayan gede perlu. Gede-gede. Dan marem nek gedine marem to leh Mas. Heeh, nek gede marem ajen kok Mas. Anu Mas. Sampean gelem engkoni anakku iki, Mas. Mbah, Mbak. Lah wis kejar-kejar dodol cilok kok udah aku ewu mbah reputasiku ning dodol cilok ning kene nek dilati sare dule barang udah aku. Engko tak tak tukoni terus. Mbah. Tes e, Pak. Tes e. Kulo 5.000 nggih. Nggih. Wes go, Mas, koni anak emas. Iki gak ono pakane iki. Mau aku terus ranggu aja lah, aku sekitar dulu cilok sama kok tak tukang nih terus, Mas, gue tak borong, tak borong mendino tak borong mau aku Mas, aku sekitar dulu cilok kamu udah kok biar Mas reputasi aku nanggih ini, Mas wilayah dulu di Sari biar cita aku ewo, Mas katang gue yang belenduk gede nih kok, Mas ini apa, Mbak Leni? Aku apa-apa aku ah, aku udah kosongan aku kosongan? Iya kosongan berarti ono pentole. Pentol tok ah. Karo duda. Pentol sing jero sing ndi iki? Sing jero nek olah ya ora apa-apa. Ya oleh pentol jero iki lho, Mbak. Iya. Kok dipak, kok dadi pakane kemoh kok. Maksudmu piye lah, Mbak Leni? Kok ngakon bakul cilok ngakon dadi bapake iku? Lelah ora apa-apa. Lha jajane ku bapake sapa ngono lho? Iki kan urung gedine semono karo ana bapake. Ora apa-apa. Hobi ya. Ya kuwi bapake kok tanggung jawab, Pak, Mbak Leni. Bakul cilok kok bakul tanggung jawab. Lah lek aku lek kosongan ndi aku lek? Iya, Mbak. Ngapunten ya, Mbak, aku ora iso, Mbak, soalnya yo aku segede-gede sekitar dol. Pentol dol cilok, Mbak. Aku ndang kok aku mau nek aku mau ngakuni. Alah cepetan. Malan tridun wae. Ora gelem dadi pakane iki. Yo cuma Mbak Leni. Ora aku lah apa. Ya maaf ya, Mbak, saat ini aku belum bisa, Mas, ya. Maaf ya, Mbak, ya. Maaf, Mbak, ya, kok. Ya, aku belum bayar, Mbak, pentole. Utang. Iya, Mbak. Ya Allah, Gusti, ya mau naik panci, Lek. Aja sampai gelem kok nak dipek bojo. Terus, metamet kok orang melok gawe, kok. Oh, iya, Mbak. Apa aneh? Serius agak telan, kayak aku anu, ya, Lek, ya, 5.000. Gih, Mbak. Loro. Gih, ya. Sebudi, ambil aku, anu. Iya. Pedes pol, Mbak. Pedes pol, Lek. Awang kok ngakoni kok emoh aku yo ayu aku yo cantik ngene kok mas kok ngene mas mesti kok apa kok gelem ngakoni lah yo gak kok kok mas kayak kurang ono pakane iya piye kurang ono pakane aku kuwi pe mangan iki lho iya bakul pentol mang mau apa lah apa apa aku ayu lho mas gak kok ndadalan ono piye piye kok ono pakane lah yo gak kok
aku ayu lho. Ngapa buat telek yo? Eh, Mas. Eh, iki piye piteme? Sakno ora aman kon ngakoni anake. Ya wah, ya mah aku ditelek iki yo kok. Wes, wes aku tunggu anake sok mbek. Kok malah ditinggali sepeda re? Kon kon ngakoni anake kok. Wong aku golek pak ngene iki malah Allah, wong lanang kok domo, wong aku yo ayu, seksi, baenol. Dadok-dadok kok lho apa? Wis ra belum yo ra apa-apa lumayan tok pit. Tambah bensin lah. Kuai ah, kuai tu cukup no, kuai. Kalau duit, aku ran duit lo. Gampang, duit. Tenang. Bensin gampang. Aku deh, dadak lo double starter gitu lo, buru-buru. Alah, motor ngene itu bopeng nih, cuy. Wes gula, lebihan duit neng ini kok. Sing penting ini kan kok jajan, ya. Neng guning anu, waktu gebong tu. Mah masuk. Saya kan ruam ya. Iya. Ikan. Ketemuan yang gini aku iya mbokku ini guru-guru kan luru bojo, luru bojo masalahmu podo juga kayak aku aku digegeri orang tuaku wadah ya terutama mbokku mau yang gue bojo ahli terus tua no. Orang yang gue bojo apa-apa ya ya iya itu kue kudu nih. Engko kan kene wis janjian. Engko ketemune ning kene. Jo mundur jo wong e jo. Sore iki. Mbora ora. Sebenarnya. Eh. Mang tak kok alamat. De, de. Eh. Iki engko kuwe bensine sesuk nek pas tuku es aku ya. Yo, sembarang jo, penting aku iki lho. Bawai kendaraan lagi, gocek. Nah, aku kan si jinan. Oke, moga. Maju, maju, jo, maju, jo. Oh, apa muter? Muter. Oh, terus, betul. Oh, betul, betul. Terus. Kanan. Si. Lah eh asline iki ngono ku mangep ngene kuwe alah lapor ngono kok mundur ngono jatahe tau wong ra duwe lah ora dipameri bekakas rada papat kok ngono ku yo jelas ra mampu go wong aku ngenyek motor melek lah aku gak kuat lah yo ora masalah kene eh pacare kene teko terus bablas lunga langsung digas ora usah ngenteni paimen rese lah yo ceku kakan reso, pakan rekening lu. Mas. Hei. Suwe. Astaga, Jo. Suwe ne. Suwe ne. Lu dek yo biasa Mas, awake dhek iku kudune dandan dhisik ben ayu apa ketemu. Yo, wis dandan lah. Pirang-pirang jam tetep tak enteni kok. Hei. Nganu. Nih, sido nek gone gembok. Sido amat. Ayo bener. Lah iya, kok awake dhewe kan ning gembong. Gembong sik. Aku kok iki menggone bensin cek ya. Iki lho. Kok gak kadek mau lah Mas, Mas. Anu kan pom bensinnya lewati kono. Mubeng, awak dhewe mau mubeng. Kaejo kentuk kawean. Aku urung kawen kok. Alah, Jojo. Niru kan kemarin ya ngene terus Jojo. Paruken ndadap sepatu lho. Eh, paruken. Iya. Eh, iya dudung sepatu-sepatu. Ya ya, matur nuwun yo. Orang itu dadan motor gile, entah gue buah duit tem. Nah yo, kene nganu lah yo, gocekan lah yo, gue tak gocek no, ikut gocek no ya, ikut tak gocek no cok. Ya, ya. Ya, kan motor siji, masa aku gue motor loro. Ono rambutan, ya aku kok ngidam rambutan. Tapi kok hijau ya?
Piye iki enak apa ora ya ta? Kok ya ora ono wong le? Kon ngepekno. Abot wetengku. Ah, angile lalah. Kok gak ono wong? Anakku lho nidame kok ya rambutan. Aneh-aneh mancine kok. Seneng sing ono wulu-wulune apa anakku iku. Apa kena Siti? Lho, kok ora kena? Ora nang wong le liwat. Piye iki masak tak tunggoni iki ta? Ah, kok mau wetengku kok rasane ngene tanggo mumbul-mumbul. Ah, mbok ah, mbok. Mbok tinggal. Lho, sepedaku. Ah, doyo sepedae mas-mas mang kok diwene aku. Ayo, siap. Ayo. Bantu gebong nanti Jo. Allah ya Allah. Segemen. Iki. Berat iki wis. Berat. Men ngene lho. Aku ki ape lungo men. Sesilu yo. Ngono lah kok nek nek. Aku ape wae. Wae jo. Ape wae iki ape. Wae wae siji nang. Allah apa. Ai. Ki komen kok wis gak wis kawen amin. Iki ganggu. Ya ini. Masak mas. Iya kok. Iya kok. Anak yang wong. Iya lah. Oh, nak awak ni nak ewok. Sini lu kumen. Sini kumen. Eh, gua tak tahu semua ni. Tak jauh lah. Berno, itu dua aku itu. Rau, tak baik joy mau. Di mana tak baik joy? Siapa malam gua boy? Ora sopan amin. Jeng ngarepe cawe jok. Kok gak ngono ku ana. Ora, iki buku lho, cah kono iki. Cara pati om, cah gedhe cah iki. Mabuk lagi. Mabuk, kene ora tau mabuk ya. Yuk. Aku iki. Gak tau mabuk. Gak tau insan pilpap. Lah. Kok omongane wis biar men. Awak wae, tenan. Duwe. Awak wae. Bensin. Ya wetno. Eh aku wae lah. Kuwi nang ora iki kok ben wong. Ora tau ngawel. Wah. Aku iki tebak. Ya iki kok 5000. Belum gomen ya. Yo ben yo. Orang kok iki wes. Ana aku ning bojo. Ya aku wes. Aku iki tak ben duwe bukti barang men. Kowe kan duwe. Kowe ya wis tau duwe wis bojo men. Ayo kok wis lho ya kok aku ya. Dijane endi wong iki? Lho kok bojo kowe jak bojo mah. Wong aku ngene wae ya wong. Apa? Apa Mas? Apa iku maune apa Mas? Ayo wong. Aja ngomong sing sapa aku ora ngerti kowe. Iki Mas. Aku ora ngerti. Ora. Kok berno ae cah iki lho, paine lu gloyor nang rumah. Gloyor. Jujur Mas. Ora ada wong aku iki jujur malah. Eh, kowe percaya aku apa Paimin? Kene kan anake ketemu. Ah, alan. Ora ya tok, ya. Iya sih kok, Bos. Kowe bos. Aku ya ya. Eh, iki Mas. Kok ngono ae. Aku ora.
salah paham. Goblok kok ini. Aku milah sabar aku. Mas, ayo mas tanggung jawab iki lho anakmu. Mabuk rosa. Ini wis ora apa-apa, aku kemakan wis muni nek kowe entuk mabuk ros dol. Entek wis ora apa-apa, mau lo ngedol radio, dirosok-rosok wae ora apa-apa ya, Mas. Tak udolah ya kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Saya sayang, ben seger awake kan mau nek bar mabuk kan kesel. Ayo pas sebelah kene aku tunda terus. Wae kene lo sayang, ke kene tak dusi. Ya kan betenem rene iki lapo? Maksudte ame pamer iku. Pamer meteng kok dipamerno nek aku ngono isin, Len. Gak isin aku. Lha lapo kok ora isin? Kan biasa. Aku ki sing dadi tanggam, Len, sing isin. Kok nek kuwe nek rai-rai gedhe, rai bung. Tangge isin. Maksudte lapo aku tak takok kuwe, pen njaluk geger lapo? Kuwe kok rene nek omahku? Iya, aku ngono njaluk tanggung jawab, Pak.